Digrobol kang tumingang acampuk samya ngedali lir tatit wilten kodo danyuang gemang uncang nidi benjang sangat simicil artinya ngedali Dresta Surawilaga kaya buta sing ngoprakil pasti jangga danya mangan dak boyo Prabu Praswapati wonten timbalan dawuh Kyai Pati awan kowe Prabu Kirmina wonten timbalan iki dawuh Kyai Pati iki wis dudu wayahe wong jengklak-jengklek wis dudu wayahe wong pamer joget apik arepa jogetmu apik nerane wong nanggap ya mrongos Prabu Praswapati kados pundi Kyai jroning atimu rikala semana kowe caket lawan sinuwun Prabu Duryudana kowe kepingin bakal golek dalan golek srana kowe arep malsukum patine swargi bapakmu Prabu Supala ing Cedhi ya apa ora nggih kasing ya semono uga kowe Prabu Kirmina kowe bakal malsukum patine bapakmu Prabu Baka kang rikala semana dipateni kelawan Bratasena kawula nuwun inggih karepmu karep malsukum tang kirang nyarwirang tang pati nyaur pati rak ngono to yen dawuh paduka lah mula dina iki toto iki wis nyaketi pakaryanmu kudu mbok tindakake inggih Kyai Pati Kakak apa donya iki isine mung wales winales to Kang ya ta nek kaya ngene iki atine rak ditanduri dendam atine ditanduri rasa sesengitan pakku biyen mbok pateni genti tak pateni kan ra ngono ta kuwi mbok menawa ngono lah saya arep ngrebuk apa wong nyatane ya kuwi sing dadi jalaran lah nek kaya ngene iki tentreme donya iki sok kapan ora pikiran mongko ora do menggalih ora do mikir contone yen Prabu Supala kok mati iki sebabe apa Prabu Baka biyen kok mati sebabe apa ngono kok ora dipikir sing dipikir iki bapakku mati sing mateni kae genti kae tak pateni rak ngono ta kuwi iya lah mulane kuwi sing tak pikir iki ning lho kene ngopo to saiki kok ora ana sing mbangun katresnan mbangun ketentreman isine kok mung padu terus ngendi dinggon isine mung gempeng rame pinter-pinteran ngomong mongko ora ngrampungke masalah ora piye kuwi ora ngajak ndelok TV isine rak ngono terus nanti masyarakat ki jelek disuguhi wong padu wis jan cilaka tenan kan ayo ben ora perkara yo ben lho apa iki ngerti apa ora wong padu kae ya dibayar oh iya ta oh matamu ora mudeng nek senengane ngeyel kok ya wis meneng pokoke roh ya tok ora weruh krungu tok ora krungu kupinge disumpet ngono wae nek gelem ya nonton ora gelem ya wis ngalih kok dadak iki melu ngrasani wong bilung iki lho lho bilung ae duwe harga diri nek piye ta kowe iki tenan bilung ki ra mesti ditekokke sing nonton kok Pak bilunge kok mboten metu to Pak ya ngono nek piye ta rol aku ki lah dapur moko seranda jepit ngono nek rol kowe menengo
Prajwapati. Kula wonten dawuh. Dina iki Jinuwun Prabu Duryudana wis mesanggrah eneng Jalatundha. Nunggu wungune Prabu Kresna. Oh ngaten. Iya. Jinuwun Prabu Duryudana ya bakal mungu nendrane Prabu Kresna sebab yen Kurawa iso mungu nendrane Prabu Kresna, besok Bratayuda bisa ngguling Ayuda. Oh, ngaten. Ya, mula nggon mutu mindak iki engko sing ati-ati. Lan setitekno tenan. Yen Prabu Kresna ki iso diboyong nyang negara Ngastina, kowe ora kena ganggu gawe karo Prabu Kresna. Nggih. Ewadene nek Prabu Kresna ora iso diboyong nyang Ngastina. Wis gandeng biyen bapakmu kuwi sing mateni Prabu Kresna. Prabu Kresna sampurnakna sisan. Pandhawa rengkup, Kurawa rengkup. Oh ngaten. Iya, sumuruga kowe kirmina. Iya, Kyai Pati. Sing prayitna lho. Dadi Bratasena iki beda karo biyen jeneng saiki Werkudara. Yen wong-wongane ya padha. Mula kowe aja panglik. Mboten Kyai Pati kula sampun ngertos. Kaliyan Werkudara menika pancen lebeting batos ingkang tansah dados pangancam kula. Badhe kula belakaken sedanipun Kanjeng Rama Swargi Prabu sing prayekna ngati-ati ayo. Dene iki kabeh Prawadya balamu aja nganti ana kang keri. Iriten marang Jalatundha. Ngrakit digamane dhewe Diswawi. Kula dherekaken nggih. Monggo kula dherekaken Kyai Pati. Oh Mangka anggo tumbar
Takonar Kresna tampil sanyakara mangrang sang wayah wancine beduk tengange panase kawuran mendung tumiyung manglung imbanging gunung kumawang gumuntang guntur anak branging tawang tumagat wetan winatesan Cakrawala warata datan poselo sinaput yimanda seta sinatan kilat kumalat sak pandurak neratas kiblat kebegan raos duh kita jroning sanggrahan Jalatundha sanggrahan Jalatundha ing mriku wonten tlaga wiyar wening tirtane tepine rinengga-rengga Sekartrate kumambang mekar asri yen dinulu madyaning tlaga ing mriku wonten sela ageng ingkang sinebat Sela Kambang. Lasinten tawa ingkang lagya tarak brata nindring mriku tuhu punika ta warnanipun. Monging Pandhawa nata Dwaramati Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Padmanaba ya Harimurti, Wisnu Dewa ya Wisnumurti ya Kesawa, Danardana ya Janardana ya Sasra Sumpena. Apa to sababe Sinararata Dwaramati tapa nindra wonten madyaning Makambang ing cipta meminta kawan Bathara ingkang akarya jagat kasidaning lekas badhe tumapak ing perang ageng Baratayuda Jaya Pinangun. Lasin tata ingkang kepareng lenggah mumbing ayun ugi angeningaken cipta menika ta warnanipun pangah Pandhawa. Satriya Madukara ingkang kekasih Raden Janaka ya Raden Herjuna ya Sang Pamadi, Kuntadi ya Wibaksa. Wis kinut
Drat Sang Hyang Wisnu binalah panitise Sadya Kresna lan Arjuna upama kembang lan sarine geni lan urupe upama sesotya lan embanane mila tatana momoka yen to wong agung kekalih tansah maneka manungku puja nuwun marang purbane kawasa daten kantun para Pandhawa ingkang lenggahe muntat pambayuning Pandhawa nata ngamartama Prabu Sri Puntadewa ingkang lenggahe muri gedhang karang yayalir prayit neng kewuh kadang panenggak Pandhawa satriya unggul pawenang ya satriya Jodipati Raden Harya Werkudara ya Sang Bimasena ya Bratasena ya Sang Wayunindo Bandawastrat Maja pamekasin pasiban ragil Pandhawa kembar Raden Angkula miwah Raden Sadewa ora sidhem permanem tanana kang samya nyabawa kaperbawan wong agung kekalih dene mangsak semedene nuwun marang purbaning Bathara Kedadak rikala semono wonten cahya kekalih cumalorot saking Dirgantara lah menika warnanipun Sang Narayana miwah Sang Pamadi mangsa saking kayangan Suralaya sigra manjing marang anggane sowan-sowan Pun malengkung lir kawersan
nata Kresna alonang ngandika Duh Yai Prabu ayo sungkan ya miyasola ing rinira sang Arya Wrakudara wikanting kaing Kurawa Ditra benira pasrah mring Bathara luhun wong nedya ika Koko Prabu pengayoman kula Koko Prabu bingaing manah kula tanpa pindhan dupi paduka Kanjeng Koko Prabu Ndwarawati sampun kepareng wungu saking anggen paduka Tarak Bratanendra Koko Prabu Ripaduka dalasan para kadang Pandhawa sanesipun nyadong dedupa ingkang kathah karana anger ridho anggen paduka katemben kewala Tarak Brata ambo bila wonten kalpatan kula Koko Prabu pidana menapa ingkang badhe kula sandhang kula namung tansah ndherek kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu aduh Yayi samiyaji kadangipun Kakang Yayi estanipun kadang kula para Pandhawa mboten lepat saestu mboten lepat Yayi malah keparapun Kakang rumaos bombong karana menapa kadang kula para Pandhawa ndungkap lan ngertos menapa ingkang dados gegayuhan kula liripun pun Kakang nindakaken jejibahan menika mboten kangge pun Kakang pribadi nanging sedaya menika muhung kagem kadang-kadang kula para Pandhawa ingkang badhe nindakaken jejibahan luhur netepi jiwa kasatriyan mangrurah satru murka mekaten Koko Prabu inggih Yayi wah Kresna criteng kakangku piye Werkudara janjane aku iki wis jelek bosen nggonku nunggone wong turu urung karuan kapan tangine mulane aku ya njaluk pangapura kapeksa jlamprong sing tak uring-uring Janaka sing tak undhamana jaring akune jlamprong karo Kakang Kresna kuwi sedulur sak pambudi Wisnu Benelak panitise muka yen to jlamprong kuwi mau ora bisa nusul kawan Kakang Kresna nanging nyatane bareng ditindakake bisa kasembadan sawetara bisa gawe marming atiku Kresna kakangku kadangku Yayi Werkudara iya Yayi samyaji kados pundi Koko Prabu Dara Kresna kakangku apa lawan sira Yayi kembar wonten timbalan ing adawu Koko Prabu wonten dawuh Koko Prabu inggih Yayi gawe saking panyengkuyungipun kadang-kadang kula para Pandhawa anggen kula darbi gegayuhan saged kasembadan menapa malih pun Kakang sineng kuyung lawan kadang kula Yayi Arjuna Yayi pun Kakang estanipun namung manekong manungku puja nuwun dumateng purbaning Jawata
kasidaning lekas menggah badhe tumapaking perang ageng Baratayuda Jaya Pinangun. Karana pun Kakang inggih badhe nindakaken jejibahan luhur. Mongko Yayi, perang menika boten baen-baen. Perang menika dipun wastani perang suci, menika perang kadang mungsuhe sedulur. Menika langkung awrat Yayi. Menapa malih tumrapipun ingkang Raka Dwarawati ingkang minangka dados panunging Pandhawa. Awrat raos sing manah kula pramila kula tumunten ninggal kayangan Suralaya. Sasampunipun mekaten nggawé saking panging kuyungipun para kadang Pandhawa sedayanipun sinengkuyung kelawan para kawula dasih kula sampun saged nampi kanugrahan. Kanugrahan menika wujudipun Weda ingkang dipun wastani Weda Jitapsara lawan Weda Bagawat Gita. Ingkang dipun wastani Weda Jitapsara menika tumapak ing Baratayuda utawi perang ageng Baratayuda Jaya Pinangun. Lah menawi Bagawat Gita menika piwulanging satriya ingkang kedah nindakaken jejibahan brasta angkara murka, boten kenging dipun ribeti kaliyan raos menapa kemawon wonten tetembungan tanhana dharma mangruwa. Teksipun menika inggih bener boten kenging dipun slewengaken kangge tumindak ingkang nalisir saking paugeran. Mekaten Koko Prabu. Inggih Yayi. Nah, menika ingkang sampun ngertos lan sampun kula babari kawontenanipun Jitapsara miwah Bagawat Gita inggih namung ngripaduka Yayi Arjuna. Wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Koko Prabu. Kaya wis tak dawuhake rikala pun Kakang kelawan Siadi ana kayangan Suralaya. Inggih Koko Prabu. Wiwit dina iki nganti tumapaking perang gedhe Baratayuda tembe Siadi ora kena pisah kelawan pun Kakang. Inggih Koko Prabu. Werkudara. Kresna kakangku apa? Mengkene ya Yayi. Sadurunge pun Kakang bakal paring dawuh kelawan Siadi. Ibarate wong gegawa. Iki Pandhawa ora saya enteng, saya abot. Luwih-luwih tumrape Yayi Werkudara. Sesanggan abot. Ibarate wong angkat junjung nek kuat tak angkat ora kuat tak broke. Lho, aja ngono. Yen to Siadi mengkono tekse kowe arep endo saka jejibahan luhur mau. Lan saking menika monggo Yayi sumene sawetawis. Werkudara mengko ana babab wigati sing bakal tak dawuhake kelawan Siadi. Ya aku manut. Monggo Yayi, kula dherekaken sumene sawetawis. Monggo Koko Prabu.